Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek wis ijab e, jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ya. Kong ora cengengesan kuwi dilandang nang golo mudar kowe lho. Ya kene Catra aku iki nek dinesani wong ora iso wangsulan e. Kene aku dadak ki ngomong. Nemani gewani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi ra sampe melu saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Hyang Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngune-uneke? Kula ora ngune-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Masalahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusang awake dhewe ora musuhan karo Baladewa. Kowe aja sak awake dhewe musuhan karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek yo bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kok ngilo karo gitoke. Bapakmu kok nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe ki ngopo mendateng barang iki? Nek ora wani ora cerewet. Bapak lho tro iki. Iki sing duneke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semanggan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jenengmu Baladewa ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ambeyen. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek rawani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suya-uya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lair pancen kere. Pancen gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Heh? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kuwi ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Mata dados dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu saha dados nerana waluyanipun Praja Ndorowati. Nadyan kula kadhawuhan beto barang ingkang ngarep. Kula ugi boten badhe selak Koko Prabu wonten dados sarana padhang lelamanipun Koko Prabu Ndorowati. Mbak lumembak ombak ing samudra. Den-dengan Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu
Menika mboten panglingat didene sowanipun Panakawan Petruk. Sumawana Panakawan Bagong Koko Prabu. Yai, kula piyambak ugi mangertosi. Dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawanipun ngadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Koko Prabu. Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya, pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadang wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra? Kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora, nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong rowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesani suwun Prabu Darmakusuma. Matur apa? Sinuwun. Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungake. Wong sing dadi ratu tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do gegeri iki ngopo? Wong ya derajate padha, dheke karo aku ki mung daya, padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho, Gong. Sing elekke iki Sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku kowe. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa ra juragaku to, Bagong. Non, ning kowe tudu kok tata krama. Kula nek ra tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak sora lek ngomong, kok sik to? Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengeleke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadhep ratu kuwi ya kena ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Wah, jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis kok aja tak tanduki, aja tak tanduki. Oh, tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wonge mok cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Wah, tata krama, aku ora budak lho, Tru. Ha iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun mangke malah panjenengan boten kajen. Buseku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Siriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Bagong ora. Iki senengane aku wis wegah aku wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah kok diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petruk dalem Padhararja sak praptamu Panakawan. Wilujeng Gusti. Nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Bagong Padhararja. Pangestunipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Sowan kula nering sambi kala kula kepareng ngaturaken sembah. Semung kemeng pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kula cancang pucake weni dumawaing wijang. Runa keting perdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan modar. Wong niki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya ngandhake bahasaku apik. Petruk Padhararja sampraptamu. Bastripun Sundrawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya ya Petruk tak tampa pangestu manana Panakawan. Kula punika jimat paripun dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja, pangentunipun Sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken nipun lenggah Sinuwun. Iya Bagong kuwi wis ora kepenak. Panakawan Bagong matur sembah nuwun. Petruk Padhararja sapraptamu. Panjenengan Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki, ya ora ngecek karo aku iki. Aku ki ratu nimbali karo batul kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ha ya urung. Ah, mbok sing apik nek ngomong iki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kuwi ngambung tanganku.
Kok nang kene mung diedan-edanke. Harung tau edan dunake edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunake edan. Ya aja ngono to. Nek dianto kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajae loro ati tak unake edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sak pratamu. Bagong. Lho iki dunake edan ora wangsulan dunake bagus ora wangsulan. Kono-kono rasa melu ning jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tak ora aku bagus aku ki ngilo iso semaput lho, Tru. Kok dunake bagus ki lho. Wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong kira wong lulu. Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimlok terus di ngelulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunake ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi we tak liling sok mecicil. Kok dunake bagus. Kok ora Gusti lumrah mawon. Yo Bagong. Padha Raja Sapratamu. Pangaturipun Ndara Baladewa ngono ae penak dadak wong bagus wong elek. Bukti kula kunjuk. Yo. Pangestu Tampanono. Kula tumpu kula oh yo kowe. Modal ora kowe. Kualat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jimandayana ning kasantosan. Petro. Nun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara Wilujeng. Bagong. Nun. Ora cometan. Iki keraton ditundang kamu. Wah, agrisik gucek kaya idak dasmu. Biar kowe. Wangsulan saiki kake. Mana-mana ora wani kok. Ditandasi ngarepe dhewe apa? Ayo sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak CCC ngomen rada seret. Tak CC ora. Petro Padharjo, panjenenganipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong Padharjo. Panjenengan Ndara Janaka Wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek lho. Panjenenganipun Ndara Janaka bukti kula kunjuk. Iya tak tampa. Petro Padharjo Wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet panjenenganipun kembar. Ndara. Wilujeng bukti kula kunjuk nggih, Den. Iya tak tampa pangestu Tampanono. Petro dalem jinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan marang gage matur marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matur ingkang terwaca. Saderengipun kula matur kepareng kula aturaken tebasi di sekolah budintuan kula puapun tangga bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten mawi kiranging tata krami duna-dung kaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula niku mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipuntus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udakawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Agareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi undukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumandha dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Garing kalo Bagong. Terus kula catelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe kepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh. Tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Zaman aku isih cilik, Garing isih cilik, Bagong isih cilik mbiyen tok tetah tok dulang. Tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Ah. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel.
sikile gelem mandhap saking lincah terus gelem nyawang kula kali Garing kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan, Petro, Garing lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Pukulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamama. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinambiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngaturaken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi wis pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, Gemah Pakarta Tata Toraharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut, manunggal kebak karo kunal, manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaloka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe. Luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Uripe Ngamarta ora tentrem mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, budal bingung nungsang puyang, numbuk bentuk sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra karo tangga teparo, waton kasembatan kang ginayu. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arepa piyai Rasulullah ning mergo Srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora beda-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Injo Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih hati, papan-papan pamulangan, papan-papan panembah ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Wong perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawane sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong mlarat. Bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak ku arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayanganku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamur dergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip ning kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pangarepe. Nek pangarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula,
mriksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa kuwi dadake rasa gumregahing para kawula merga dadekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya Petro nggih. Mula selangkung saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sasampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para nalendra sapepadane sing disrawungi. Sembeyan dumeh dadi nalendra terus srawungi karo Ratu Ndarawati, Nalendra Mandura, mau srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Peter nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe bar pidato terus sumene terus sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem po? Gak Petro, matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidhal dhateng Karang Kadempel. Petro yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Lakon kelakon penjangkamu. Lah piye, Gong? Petro, engko nek tekan omah-omah bapak ya. Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku nyekel dek iki setiti kok. Nggih syukur. Paling pol tak play Sina Ndarawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati, krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petro. Oh, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo ora mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Iku ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Ya. Dienggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe. Isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Limasada, paham? Matur, Tru. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Tru. Kok ganjil? Iso matur ora wae? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Kok terus to, Gong? Kathokku terus e. Boyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Sampe Den. Iya. Ponokawan Bagong. None nggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki Kidik. Apa to? Menyiliki Diki. Kaya keruwe. Ajeng mini siliki Diki.
anu apa niti priksa pangandika panjenengan bab sing endi jare wau ngendikanipun Silmur Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane Ketaman Pegebluk. Iya Bagong. Terus nyuwun ampil pustaka Jamus kelima sada. Selanjutnya Koko Prabu Rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng Pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah, dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku, mula Gusti paring Pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani, niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun priksa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane Ketaman Pegebluk upama ana pegebluk lho upama niku sing Ketaman negara Ngastina merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu Ndarawati niku pepethingane negari apa ta sebabe kula matur pepethingane praja amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa tra? Iya kowe. Areng kabagian dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora Ketaman Pegebluk. Kok Ndarawati sing nalendrane ketitisan dewa kok Ketaman Pegebluk nika nuwun sewu, perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Mergo saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti, runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula saniki ampun nganti gegabah, ampun nganti sembrono, arepa panjenengan nganggep menika Igeng Raka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa, ning sinten ngerti? Ngoten? Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cak ngoten niku wis malih atine Sinuwun Ndarawati. Menika ingkang sepisan. Iya Bagong. Ngampun pindho rada seru kok. Melih. Kanggo bengok-bengok lara ya wonten kok. Ayo mau dijawuhi ora gelem kowe. Oh, ya wis apa-apa. Kuat-kuat ya. Ingkang angka loro saniki niku akeh sulapan, saniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi saniki nyewake mergo saniki akeh reok. Nuwun sewu ampun gampang percaya mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndarawati sing palsu nuwun sewu pustaka Jamus Lima Sada iso digawa dening Sinuwun Ndarawati monggo jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Pusaka Jamus Lima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Lima Sada sing rekoso dudu sampeyan ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Ngaten? Ning nek sampean rawuh karang-karang kadempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mampareke Sinuwun Ndarawati ya kena. Ajeng mampareke Petruk kali Bagong ya ora apa-apa niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka Barapaya.
Gong, Darma Kusuma. Ngoten. Kula satri menggalih. Mboten mripun-mripun lho niki mengemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendra Jala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka sinuwun pratri menggalih? Panus maning jajalanan sukertani bawuna iblis larat. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape Ndrawili kaya grojokan, nyerewete kaya bedhe semono patogalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndrawati. Barat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene kono Sinun Mandura. Urang gedhe. Soale nek bandem aku iki batako. Iya. Aja men krikil. Wah, cilaka iki. Bago. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau gulman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Prabu Ndrawati ya. Kowe ngunak-unake ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo ya Prabu Ndrawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Ndrawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ayo. Gong ora cengengesan kuwi diandang nenggala mudar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinesani wong ora iso wangsulane. Lho, ngene to. Kene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mek gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki gawe Satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petrus sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak masalah ya Gusti alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten Adi kula Bagong Sinun. Bagong niku lare ndugal warisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndrawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali ngunake Prabu Ndrawati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adiku Ndrawati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Wis pepetane to. Kang apa mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njebul nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku iki mau kaya ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis munake aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu loncat kuwi. Sing arep wani Sinun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake wae. Nek ra wani alah dene to. Waneni. Nek Gusti Prabu Baladewa mentap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Kene, aku dadak kok ki ngomong. Nyamani gewani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Prabu Ndrawati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-uneke? Kula ora ngunek-uneke, meng ngrasani.
ngrasani kok ana wonge. Masalahe nang kene. Mbok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak awake dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kok ngilo karo gitoke. Bapakmu kok nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibar 17 arek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe iki ngopo mentateng barang iki? Ngene ora wani ora cerewet. Bapak lho tro iki. Iki sing duneke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-uneke. Ora semanggan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa ora gelem diundang bol. Kon ngundang ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek rawani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lair pancen kere. Pancen gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Heh? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kuwi ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif watakonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngecek karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku Bagong? Ora ngentoke suara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon po ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki arep magang. Janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Terus kowe aja ngecek karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan, kowe ngecek karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bar. Takon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma kula tajak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe.
Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono tok. Kira kurang ajar iki. SD wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya piye? Diajari Semar ora. Ayo mawang surat. Sane sampean ngejan apa? Wah, panuswane jajalan. Kowe saya ngino mananoto mantu ora mulo dewa. Saya ngies mananoto mantu ora mulo dewa to. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene mulo dewa nang boyo pustaka jampus jiman mojo to. Piye kuwi le omong kowe? Ala coba dicene-cene berjanji jelek piye. Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene mulo dewa. Wenang boyong pustaka jampus jiman mojo to. Terus? Aku ditantang ya, Terus. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono go aku, Mas. Semono go aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petro. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Petro niku napa-napa dikuasai yo. Wau disangoni Semar ya sing nggawa Petro. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Ya iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandhen iki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakangane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Ya, itu baru jos. Aku, ora demek-demek arep gelut to demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadigayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepeleke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkane seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamali senjata cakra mati. Kowe sadurunge namali senjata cakra tak babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lo mati. Iya, terus sampean lho Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho ora duripke. Lho mungsuh kok kon nguripke iki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sih ora? Ora wae, aku ora iso urip kok.
Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ra gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ra urip wae. Baul. Lah iso ngapa-ngapa bisa. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika pepunden kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati mampun nggih ming gojek ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu nggih. Wis ana ndak metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Dalu dalu nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Dalu jalan kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Dalu kula Dewa nyuwun pamit nggih Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya Mah. Atur-atur sama. Nomor bapakmu isih sing gitu. Tasih. Engko tak ping. Iya. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petruk niku kandhan-kandhanane angel tenan. Petruk niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhan niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petruk nang ndi-ndi. Iki wong jenengan kepreso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petruk niki ora jajal. Iya Bagong nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petruk niku sing diudeni siji. Sapa kula? Iya. Moko nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono, mesti mandeg." Iya Bagong nggih. Pareng. Iya. Kuwi Den, iya sing ati-ati. Kuwi lho. Iya sing ati-ati. Kuwi Den, iya sing ati-ati. Barang pamit iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Tenan lho, winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kalih Petruk. Nanti tak eleke ana apa Petruk mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono ki mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono ra malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon ming ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng-pareng. Iya Den? Iya. Mene Gus? Iya. Dara? Iya iya. Oh iya, iya Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petruk nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kok Petruk sampurahe doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Nanging wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya ya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ana nggih. Iya sing ati-ati. Oh nggih. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Bareng iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petruk janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong Ratu Siliwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah tipis kabeh. Ora duwe. Alah ru ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Nun. Wis ora. Wonten gangsal 12. Hah? Wonten gangsal 12. Tak jupuhe 5.000 entuk. Mengke ki arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora. Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunane ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Barang yo. Barang yo. Barang yo.
Rang, ketak dasmu mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Wala. Kowe kale seba ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo 300 lho. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Munduraken bijak menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Wis tak akan dawuh. Wong edan batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Pandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh karo putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye to? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak nek arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing didadi jangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong Pustaka Jamus Limasada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak mung mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti terus. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak men niteni ning ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kowe mundur kok. Haning kae iki pepundhenku. Wis rasamu terus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa arep belani karo Baladewa, rawe rantas malang diputong, Bro. Aku mungsuh Ndara Galukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok dole mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Truk. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesa. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metuncul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Leboke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya ki Ndara Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral spiral. Piye ora glelek? Ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati mbangane tek arepe bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndek rasa Wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa.
Ayo wis nek mati-mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi, aku gandeng nek omong ting plecot. Nek omong ora tau bener, heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku mau nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, asik ae. Ya. Kowe nek ndi? Ana mburimu? Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe ki edan kowe kok traininge sapa ya? Mbok mau semampir nang dol desa ana tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampel nek keran. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane apik. Yo, oke. Ning kene lho. Heeh. Durantana, iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sagedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kok tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap kendha sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Leres. Kula kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabate kono Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sewu tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Kok, ayo kok. Sik weteng kula rek, Truk. Wetenge loro. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, jauh omongan sik, Truk. Diulur wektune kok nek mari asikate, Truk. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Truk? Waduh tak jagake dengkulmu nak. Loro wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ping nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok landhake sampeyan ning bela karo Siwa Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong. Ning terus sakniki niku udung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Yo nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Waning Sinuwun Mandura wis ora sronto. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok nyolok mripat. Mung kere mung batur. Wani marangi Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong mlarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye.
Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa kula lakoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh panengalan padhal niku mergo Semar sing mijekke ro bakso Simba. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlaune iki Antasena anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Unah-unuh kalor kidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Nek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani kawak kula dhewe mboten. Nek kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Bulane pancen lakoni ngono kuwi. Sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penake weteng ki, Truk. Mari kok, mari. Kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye sikat saiki? Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik, syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, ndoro-ndoro bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora senengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antareja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno nek pacul sirahmu men mudar sangen. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garwaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah nek mudar, oh diajar kok ora males. Mergo nganggono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lagi leleng iki. Nangge napa? Iki banyu sungut iki tak pres metu banyune iso nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kula lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wira-wiri kon netel wae. Sing didadel sungute kuwi. Dadel dongkul matos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora dikai variasi. Tak kira nek templekane. Ora templekan Bagong. Nggih, Pun, nggih, Pun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weling, aja dikapak-kapake, aja males sakaremu nggonmu medeni Kakang Garwaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mengapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Le nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku judul. Gong, paham. Ngono ya, nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo menjajal kok, Mas? Wong edan ora. Ayo dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis di ngonok-ngonokke ra metu, ha to? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonokke ping 3. Di ngonokke ping 3 ra metu ayo meng kesel tok, ha to? Ha iya dengkul mamah ora. Teko mriki. Menek ndoro karo kaca ndoro aja tekan kene, tata-tata go. Heeh. Pakaryanmu kowe nek kowe dipolok, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nemburi aku penonton saiki. Penonton piye kowe nek ndoro karo kaca ngantem kowe aja nesu lho kok. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Aku tak gedruk lemah ping 3 ndoro sira metu. Ya. Tenan yo le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya.
Siri kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna bekti kula Ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan itu nesu tenan iki manteng kowe tanpa kedhep tata-tata lho Ndra ya wis siap-siap lho Gong ngedruk lemah ping 4 ping 3 antang lali ora ping 3 wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggali Den gitu nun aku tak takon karo kowe nggih wangsul ana pitakonku oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi kowe wani karo Simo Mandura ya kowe wani karo Simo Mandura mangkene Den wani kula menika dasaripun rasa kagian gunung tanpa guna ora usah nganggo pawadan apa-apa ora usah nganggo alasan apa-apa kowe wani karo Simo Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa wani karo anak-anak Pandhawa Petruk ora sudi te batur kaya kowe wiwit dina iki kowe bangga apa ora nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe nek kula mboten bangga mapano kene Petruk ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa mirang-mirang Punden Pandhawa pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu Petruk Truk ora wani lho Truk Truk dimeleng ora wani lho menengo drawat iki menengo mangriyen Den kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa Den kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur kula nika pelayan panjenengan ning tembung sampeyan sing pungkasan iki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa Petruk nek kowe bangga mapano pancet pundakmu tak gembol ndasmu nuwun sewu Den lha niki wong tuwa lho lha niki wong tuwa sampeyan niku ora asana sakuku irenge umure karo Petruk kok sampeyan ngendas-ndaske kula apa wis apik apa wis bener menika sipate anak Werkudara aku dadi kaya ngene lakonmu ngapa Petruk cewek menengo iki kula lara Den sampeyan cilik kula itik-itik bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono bapakmu Ndara Werkudara wis satriya sis kuwi iso gedhe menungso pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk Petruk udos ngoten ora tau apa meneh Ndara Werkudara ngundake ndase Petruk ora tau niku Pandhawa mbahmu nek kowe gelem tak critani mbahmu niku ratu-ratu ning jagat Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten ning karo Petruk tresna karo Petruk sayang lha dadi putune cangkeme elek mau sampeyan biyen ora ngerti mau sampeyan yo isih bocah sampeyan yo isih bayi dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu sampeyan niku lek nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa aku nanti sarung kula kobong semrene ora tau tok ijo liblas niku labut-labut kula karo sampeyan dina niki ati kula lara tenan nek ajeng mang potol sirah kula mang potol embane kaya dene timun mungsuh duren kula timune sampeyan durene kula diglundungi mesti memek mesti modar nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa nggo mang potol ndak selak potol dhewe mang potol kula ikhlas ning kene iku ning
nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng mriku ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandu. Lho Petro kok wis mati. Ampun. Kena ngapa to? Pontek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Wong iki nek cerdas ngene iki kok. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Jempolmu mlocot ora. Kowe iki ora dirasa sedih kok iso nangis ya to. Mripatku tak culek dhewe. Nganti brebes metu apa luwe. Terus Ndara Gargoco tak tangisi, raine saya pucet aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargoco. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter. Selapakane tangan kemringet, nervous. Gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah, aduh. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andoro sing mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ra apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dungkon bapak. Awak kowe arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ono Tru, Antarjaya ampun ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Terus cara aku iki mau Ndara Gargoco arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal kok. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siraku gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter-banter. Aku ora iso gagar otak sebabe ora duwe otak aku. Ya duwe, cilik. Cilik jengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngasuh ning isor wit kae nek Ndara Gargoco tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong, ngopo boleh Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Terus wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng aku mudar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya ngono wae terserah arep apake sak karepmu. Aku tak ngasuh kesel aku. Tru. Ngono aku disembur habis ta. Ngono ya. Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Tru. Krungu ya, Tru. Ora tak cuwek matamu wis. Kono Bairono omong nek kuwi mau swara radio. Oh iya. Niku mau radio. Gelombang FM. Bagong. Non. Bagong ndi? Kok Bagong Petro ndi? Tru. Sing goleki kowe lho. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Tru? Ah iya. Ada, Tru? Ora soro-soro. Ada, Tru. Lali aku. Mados Tru. Iya. Terus ajeng mana pake? Petro arep tak ajar. Lho. Petro niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancang langit gelap-gelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sono madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir.
Ngapa kowe guyu antarjam? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Ah karang bakoke dawane banyol. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk. Terus aku ya arep katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha? Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong koyo iki malah mumet siraku. Ngombe obat. Kuwatir. Aku nggawa apa beli kita. Hush. Bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe ya ora. Apa aku golek Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Aduh. Petruk wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak-malik ora. Korene Petruk ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis kena aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak dene apa ojo? Ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur melonyo awakmu. Wis aku sik, sabar. Sabar, bahaya iki. Nek jaga jarak. Semene. Ora cuh ngono kena aku. Melonyo tenan. Cilaka aku nggawa mundur. Ayo ndelok jarak, kok nek ngidoni aku tenan. Aku iso melonyo tenan kowe putu loe. Aku mung wong biasa. Nek ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku, aku tetep kudu mbelani Petruk. Yen ngono kowe wani karo Antarja, sing tak wedeni apamu? Maju mrene. Atau ora itu? Ora. Aku nek itu, aku gelem maju ning ora itu. Ya ora. Nek itu gal aku ora. Mungkin itu atuh banget. Aku nek itu mak ngedak. Arep ngopo kowe? Jo, opo? Kowe ngerti aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Nah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanta. Kok bandem rek ngapae, Truk? Hah? Ana. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya. Nunggu kualat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora omong Bathara dosen goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ngono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh ya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau omong. Bapak iki punduk menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Jadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dite ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petruk Bagong iki ya dikai aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petruk Bagong kowe tak weni aji-aji iki ampuh ke gilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani kakangku Petruk karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak toke. Tak toke, Jo. Ayo kagetokno. Rekasane wali talenan iki lho, Jo. Sing arep toke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng.
Petro kuwi arep semangkean. Apa-apa dibandem apa dibandem. Waduh kenangi bakul es. Mudar. Ngemengi gelasnya. Jadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki nameng kowe. Iki. Tanganku iki sawangan jo. Tangan kuwi sawangan. Ki tlapak aku ki nek saya abang. Kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karepe dhewe. Sawangan iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tangan iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Oh, kuwi rungono keprange wis banter banget iki. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu. Aji Sastra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanta. Manggahangro sesumbar Sendo bumi kunjing kumalutuk kunur ketuk lumembak penyukang kumambang waduh Prabu nomor dawing sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kok nyekel ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Pate kok nyekel ponokawan. Petro. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo jile mripate adimu kae sing kaya teplok andhok. Aduh bakok nganggo training abang. Ini nyolong ngendi kowe. Wah, arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, gresik cengahe sak bandem batak ora imu. Waduh digetak kaget aku. Wah bape kaya batang. Waduh. Itu inggih. Meneng. Pate kok kakak. Bayang meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir, ayo. Arep guyu meneh kakak. Kang gresik. Wah, tapuk tenan. Ndara Pragutaya. Tindak mriki dawuh Sinu Prabu Mandura nyekel kowe. Nyekel kowe. Lah repat kula napa? Aku ora ngerti. Lupute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los?
burimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bondo ajeng mbles sak arep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa, Bol? Cencang jenggot kroncang ya. Yang luwing kadung